Matur sembah nuwun nak. Yo, karo mbak-mbak sing padha joget nalika ora pati cocok. Iya. Ya ora masalah. Iya. Apa monggo diaturake iki sing pungkasan ya nak, kok gek teruske critane ndak. Kokean liguyon. Yo, sing pungkasan pamundutan bajing loncat Mbak Ayu Purwarestari. Monggo diaturake. Yo. Jumeneng Mbak Ayu. Oh, so, sinden kok nyambi dodol wedang. Ya wis ben ora apa-apa. Alon, alon ya. Gunung Galunggung. Ya. Diaturake. Sugeng ta.
dalu, Pak. Sugeng dalu. Ayo piyai iki aluse ngono ki lho, Sa. Kuwi ditirokke omongan iki sugeng dalu, Pak. Aku yo wis sugeng dalu. Sugeng dalu. Ah iya. Maksudnya suaranya sih ngalus sugeng dalu, Pak. Oh iya, sugeng dalu, Pak. Mbok nek esuk iki ilatmu dikum jarang panas. Oh iya, dikum iso alus. Iso lentur ngono lho, ora kasar gruwal-gruwal. Nek apa dikum lengo mambu wae ben saya pantat yo. Iya, ndur disumet kok ora kobong cangkeme. Heeh. Pak sio-sio. Monggo, Mbak Ayu. Yo. Bajing loncat. Kedah Pak, niki tesih dum-duman. Ya ora apa-apa. Gunung. Gunung. Galunggung. Kapungkur. Gunung. Rasa Jawa. Iya. Asing gender. Sing gender ming. Kula pundung. Pundung tudi sum kurulan sum. Jeng loncate diaturake nak ndak waktune selak blandang yo yo. Seneng ane barengi ora pengen nyuwara e. Mpun. Wis. Bajing luncur. Bajing luncur.
Ya busana wis diaturake ya nak. Iya. Ya tutuke dhisik critane wayang. Mengko ndak kabes turun kelangan lacak. Iya. Ora tekan gone ndak malah ora prayoga. Ayo mak tak derekake. Ayo nggir. Teladi sinuhun Prabu Sri Bathara Kresna. Ayo tak derekke.